Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala nafa'ana bi ulumi fi asma'ihi ya rabbal alamin. Wasalisu lan utawi kang kaping 3 yaumul qiyamati iku dina kiamat. Kama kaya keterangan qala kang wis dawuh Allahu subhanahu wa ta'ala halimahalo ya Allah. Al-yauma ing dalam iki dina nahtimu mugasi ingsun ala afwahim ing atase ala afwahim ing atase pirang-pirang cangkeme kufar. Ala afwahim ing atase pirang-pirang cangkeme kufar al-ayah. Warobium dan utawi kang kaping 4 al-waktu iku waktu kama kaya keterangan pola kang wis dawuh Allah subhanahu wa ta'ala halimahalo ya Allah. Wa atu lanakani siro haqqahu ing haken daramu yauma hasodi ing dalam dinane ngenti-ngenti siramu. Wa zukirola dan tutur fi khulasatit tafsir ing dalam kitab khulasatit tafsir annal yauma apa teman tetuhune dina bi makna waktu kalawan nganggo maknane waktu sawaun kana iku pada ana lailan iku ni au naharon atau siang wal muradu lan utawi kang den karepaken minal yaumi saking dina al waktu iku waktu la yaumu bi ainihi la yaumu kang ora ana dina bi ainihi kalawan ainyahe yaum di anna fi zamanil hasyri karena teman seduhune iku ing dalam zaman hasyr zaman tuna zaman ruhina nur syamsi anna cahaya matahari yaumul hasyr yang tapi iku jadi sepi yang tapi iku jadi sepi nur syamsi kama kaya keterangan pola kawis dawu Allah sapa Allah ta'ala halimahalo ya Allah. Idza syamsu kuwirat ing lafaz idza syamsu kuwirat ayat idza syamsu kuwirat idza syamsu kuwirat tegane utawi matahari kuwirat iku den gulung iya syams kuwirat iku den gulung iya syams. Ruwiya dan riwayatakan anna rajulan anna rajulan teman setuhune wong lanang saala iku takon isi rajul al-bahlula ing bahlul orang bodoh ya atau ing bahlul min aina taji'u min aina saking ditaka siro ya bahlul hei bahlul qala ngucap si bahlul min jahannam saking neraka jahannam. Faqala maka ngucap ar-rajul sapa wong lanang bi ayyi maslahatin dhahabta ilaiha bi ayyi maslahatin kalawan endi kemaslahatan dhahabta lumasiro ilaiha maring jahannam. Qala ngajawab si rajul li ajlin nari karena arahin neraka. Fama wajadtuha dari orang nemu ingsun ha ing nar fiha ing dalam jahannam nar ing gedi. Fama wajah Tuhan maka orang nemu ingsun ha nar di dalam jahannam. Maka maka ngucap rajul sapa lanang ma ma'ni hadal kalam ma iku apa makna hadal kalam utawi ma iku apa makna hadal kalam utawi makna ikilah kalam. Ola ngucap bahlul sapa si bahlul di anna kullaman karena teman setuhune saben-saben wong yang hulu kang manjing yesi wong jahannam ing neraka jahannam yang hulu mangka manjing yesi wong ma'an nari sumertane api ya annahu karena teman setuhune man yang malu iku ngamal yesi wong di dunia ing dalam dunia amal ahli nari ing amal ahli neraka
wa yadkhulu mangka manji isi wong jahannam idraka jahannam ma'ah subatan nar. Kama kaya keterangan pola kamu ucap asyair sabaki syair akhadtu naron biadi akhadtu nyekel ingsun naron ing api biadi kelawan tangan ingsun wada'tuha bi kabdi fa wada'tuha nyelehaken ingsun ha ing nar bi kabdi ing dalam hati ingsun ilaman maring sapa asku wadul ingsun ya sayyidi duh gusti ingsun uhriqat ngebakar ingsun uhriqat ngobong ingsun qalbi ing hati ingsun biadi kelawan tangan ingsun. Fahala maka utawi kilah qaul makna fahada maka utawi fahada maka utawi kilah qaul makna iku maknane makna wala tujzauna illa ma kuntum ta'malun iku maknane ayat wala tujzauna illa ma kuntum ta'malun wala tujzauna lan ora pada den balas sira kabeh illa ma angin perkara kuntum ta'malun sira kabeh ta'malun iku pada ngamal kabeh sesuai dengan apa yang telah kamu lakukan. Kalau kita melakukan sesuatu yang buruk, ya maka kita akan menerima keburukan itu nanti. Wala tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Wala narji'an orang balik ingsun ila asli kalami maring asali kalam. Wala narji'an orang balik ingsun ila asli kalami maring asali kalam. Fa idza qoma mangkat kalam adem atau tak kala jumrang al-khalaiqu sapa pirang-pirang makhluk min kuburihim saking pekuburane khalaiq qamu mangka pada ngadeg kabeh isi kaum alaiha ingatase kuburan biqadaro alfisanatin ing dalam kira-kira 1000 tahun hafatan hale kodok ya jongkok ngorotan turukam wauda telanjang jongkok sambil telanjang juyaan tur lapar juyaan turukam pada lapar atosan turukam pada haus falladhi mangkau di perkara mata kama diisi alladhi alal imani natepi ingatasi iman alal imani natepi ingatasi iman layakulu iku oranana isi alladhi layakulu iku oranana hadal miqdaru apa ikilah kira-kira fi haqqihi ing dalam haqqi alladhi al-miqdaru sa'atin iku kira-kirane hari kiamat wahid atau waktu wahidatin kang siji fasalat mangkanaros Aisyah sapa Siti sapa Dewi Aisyah radhiyallahu taala anha mudah-mudahan maridoni Allah sapa Allah taala halimah ya Allah aha Aisyah Rasulullah taqat Rasulullah kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam atuh syaru anatah den kumpulaken an-nisa sapa pirang-pirang wong wadon ma'ar rijali sumatane pirang-pirang wong lanang hafatan hale telanjang hafatan hale kodok gitu hafatan hale kodok orotan tur kamuda olah ngajawab ya kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam na'am ya olah ngucap Dewi Aisyah wa afdai hatahu lan aduh kasusahan ingsun atau kaoleh-oleh ingsun ya bahasa Jawanya kaoleh-oleh atau aduh malu banget lah gitu ya kaoleh-oleh ingsun waktu hatahu aduh kaoleh-oleh ingsun itu saya bagaimana gitu semua bakat ngeli nangis ya Siti Aisyah bukaan hale nangis bukaan kalawan nangis syadidat kambangan ya. Ketika makhluk-makhluk dibangkitkan dari kubur, mereka akan bangun kira-kira yaitu 1000 tahun. Dalam 1000 tahun mereka akan ngodok gitu ya, jadi jongkok telanjang ya, lapar keadaannya, haus keadaannya ya. Adapun orang-orang yang mati meninggalnya membawa keimanan
Makanya kita kalau meninggal itu minta supaya husnul khotimah, ditetapkan iman dan Islam kita, ya. Alladzi mata ala iman, bagaimana dengan orang-orang yang matinya dalam membawa iman? Mereka la yakunu hadzalika, mereka tidak seperti itu, ya. Lalu Dewi Aisyah bertanya kepada Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, atau syarun nisa, apakah perempuan dikumpulkan bersama rijal beserta para laki-laki dan keadaannya seperti tadi, telanjang? Qala, menjawab Kanjeng Nabi, na'am, iya. Dewi Aisyah ini kan, beliau ini ummul mukminin yang sangat malu banget, ya. Wakai atau, dan kata Dewi Aisyah, aduh bagaimana ini saya malu amat, ini susah Siti Aisyah. Summa bakat, terus Siti Aisyah menangis bukaan syadidan dengan nangis yang sangat luar biasa. Faqala maka Daud sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, la tabki, aja nangis sira ya Aisyah, hei Dewi Aisyah. Amma sami'ata, anatah orang kerumus sira qaulallahi ta'ala, ini dawai Allah Ta'ala, apakah belum pernah mendengar apa yang telah Allah katakan, likulli imri'in minhum yawma idin sya'bi yuhdi, likulli imri'in iku kadue saben-saben awakan minhum nyatane saking kufar, enggak, minhumnya saking kata maksud khalaik atas tu faidaqa al khalaik, minhumnya nyatane saking khalaik yauma idzin dalam dina kiamat, sya'nun utawi tidak yubnihi kang sumugi ieu sya'an ing yubnihi kang sumugi ieu sya'an ing kulli layak dio ora kuasa hadu sapa wong suci ayang zuro ing yen taningali siahat ilaman maripo fi jabdihi kang tetep ing dalam sandi siahat min syiddati hauli dalikal yaum, karena saking bangete pakai wuhe mengkono dina. Jadi terus ya, kalau Allah Ta'ala setiap orang itu ya tergantung apa yang dia lakukan nanti ketika nikahnya di dunia, maka di akhirat akan ada balasannya ya sesuai, ya. Dan la yaqdiru ahadun yanzuru ila man fi jabti, saking min syiddati hauli dalikal yaum, saking luar biasanya hari itu, bahkan orang yang di samping itu gak akan peduli dan dia gak akan melihat, ya, dia tidak akan sempat untuk melihat gitu kan ke sampingnya, umpama ada cewek gitu telanjang itu, enggak, atau cewek nggak cowok telanjang, enggak sempat untuk kayak gitu, karena saking bangetnya hari tersebut, gitu. Summa yusafu bidiri al-khurqus apa makhluk ilal mahsyari mari mahsyar, falladzina amilu, Falladzina mengutamakan amalu di dunia, kang pada ngamal ya si ala di dunia yang dalam dunia, amalan kalawan amal solihan kang soleh, yakunu iku ana amaluhu, apa amal si alladzin lahum iku tetapkan si alladzin muraqaban atau markaban, iku dari markaban iku jadi tunggangan, fala yamsi maka orang pelaku yesi wong rajulun halim melaku sikil, wa ba'duhum lan utawi sebagian makhluk yang si iku melaku yesi ba'du rajulun halim melaku sikil, wa ba'duhum lan utawi sebagian makhluk yang sunna iku pada melaku yesi makhluk ala wujuhihim ing atase wajahe makhluk, wa ba'duhum lan utawi sebagian makhluk yang sunnah iku lumaku yesi makhluk ala aidihi min atase tangane makhluk, faida jama'u mangka tatkala pada kumpul kabeh yesi makhluk fil mahsyari dalam mahsyar, takunu mangka ana asyamsu apa matahari ala ru'usihim iku ing atase sirahe makhluk, miqdarum mailin ing dalam kira-kira sak mil, wa ahatat lan
wa ahatus lan mubengi ya, wa ahatus lan mubengi bijawani bihim lawa wa ahatus lan mubengi bijawani bihim ing dalam kanan atau ing dalam kiwat tangannya atau arah-arahnya makhluk anar apa geni wa ala zuhurihim lan iku ing atase ingatlah wa ala zuhurihim lan iku ing atase geger-gegere si makhluk iku ingatlah iku ing atase gegere makhluk ahmadun utawi apa namanya bekal atau kalau bahasa Jawa ya motan kan kiranya ya motan lagi. Jadi bebawaan bahasa ini itu bebawaan ya. Ahmadu auzariyim utawi bekalnya pirang-pirang dosane si makhluk. Pemempauhim lan iku saking dure si makhluk haror syamsi utawi panasnya matahari. Paba'duhu maka utawi sebagiannya makhluk yakunu iku ana iya si ba'du fil arfi iku ing dalam keringat. Bila rukbataihi tumuka maring jempul lorone si makhluk. Wa ba'duhu lan utawi sebagiannya makhluk ila wasfihi iku tumuka maring tengah-tengah makhluk ya. Iku maring tengah-tengah hebat ila wasfihi iku maring tengah-tengah hebat. Wa ba'duhu lan utawi sebagian makhluk ila hulqumihi iku ingatas iku maring tumuka maring lehere atau tenggorokannya si ba'du tumuka maring tenggorokannya ba'du. Wa ba'duhu lan utawi sebagian makhluk yughraku iku den ya ruku pada kerem dia si makhluk fil ardi dalam keringat. Yang itu maka terus ala ilmu apa keringat ilal ardi maring bumi yang qadara sab'ina zira'an ing dalam kira-kira 70 zira'an apane ziroe wa fi dzalika al-yawm lan ing dalam kejadian la yujadu orang yang temu zillun apa yuk atau apa tempat berteduh illa fil arsy angin tempat berteduhnya ars wa yaqulan ana fi dzalikal yaumi iku ing dalam kana dina tahta fil arsy iku ing dalam sore yubannya ars tempat berteduhnya ars sabahu tawaifin apa pirang-pirang pantat al-awal utawi kang awal al-hukamu iku kang pirang-pirang juru hukum al-adiluna kang pada adil kabeh wasaniatu lan utawi kang kapindo alladzina iku wong akeh ya'buduna kang pada nyembah ya alladzin Allah in Allah fi syababihim ing dalam waktu mudane atau waktu nome alladzin wasalisatu lan utawi wong kang asalisatu lan utawi kang kaping 3 alladzina iku wong akeh ilazimuna kang pada netepaken yesi alladzin al-masajid ing pirang-pirang masjid waro bila aturan utawi kang kaping 4 al-mutahabbuna iku pirang-pirang wong kang demen fillahi ing dalam Allah atau fillahi karena Allah demen karena mencintai Allah. Wal khamisatu lan utawi kang kaping 5 alladzina iku wong akeh jadi orang yang cinta sama Allah, orang yang mahabbah sama Allah ya. Itu ada di bawah arsy ya. Jadi di teduh ya, dia berteduh di bawah arsy. Ini orang-orang tadi itu. Yang pertama adalah orang-orang yang hakim, makanya hakim itu jarang yang adil ya. Dan resikonya hakim itu luar biasa ya. Luar biasa jadi hakim. Makanya kalau dia hakim adil, benar-benar adil ya, maka dia itu termasuk daripada orang yang mendapatkan ya, yaitu tempat ketika orang-orang pada susah, ketika dikumpulkan di mahsyar ya, matahari hanya 1 mil dari kepala
matahari itu jaraknya hanya 1 mili dari kepala. Ya. Dan mereka saking panasnya mereka mandi keringat. Ya, mandi keringat. Ya. Jadi ada yang keringatnya itu sampai ke dengkul dia, tergantung amalnya masing-masing. Ada yang sampai ke tengah-tengah tubuhnya, berarti pusat sampai ke situ. Ada yang sampai ke tenggorokannya, dia kelelep sama keringatnya sendiri. Ada yang sampai benar-benar kelelep dengan keringatnya sendiri. Itu tergantung amal perbuatannya masing-masing. Ya, ada yang jalannya jalan kaki. Ada yang jalannya nggak pakai kaki, pakai tangan. Ada yang bahkan jalannya mukanya yang dijadikan tempat berbicara. Tergantung amal perbuatannya waktu hidup di dunia. Ya. Dan bagi orang-orang yang beriman ketika matinya, membawa keimanan, keislaman, termasuk orang-orang yang ahli ibadah, waktu masih mudanya nggak poya-poya, nggak menghabiskan masa mudanya, karena jarang sekali orang masih muda tapi dia menghabiskan waktu mudanya, dia habiskan untuk ibadah. Ya, dia habiskan untuk ibadah, itu jarang sekali. Makanya orang yang masih mudanya dia gunakan, karena banyak orang yang masih mudanya dibilang ada apa, jiwa muda gitu. Kalau jiwa muda, darah muda itu kan, darahnya para remaja gitu. Ya, senangnya masih senang aja, senang aja, nongkrong segala apa, walaupun sudah dikasih tahu gitu, tetap aja beda. Ya, masih labil. Maka orang yang bisa menahan dirinya di waktu mudanya sehingga dia selalu beribadah kepada Allah, wa ya'budunallah, mereka beribadah kepada Allah di waktu mudanya, maka dia termasuk dari orang yang mendapatkan pertolongan ketika dia berada. Wasalisatu alladzina yulazimuna al-masajid, dan orang-orang yang menetapkan diri ajak-ajak mau tinggal di masjid. Artinya apa? Bukan tinggal terus tidur di masjid, bukan ya, tetapi yaitu ya, di masjid itu beribadah. Ya, waktu sholat asar sampai dia nunggu waktu maghrib dia nunggu sampai ke waktu isya, benar-benar menghidupkan masjid. Ya, selalu rindu untuk datang ke masjid. Paling awal datang ke musola, ke masjid, ke tempat sholat untuk berjamaah. Warabi'atu lan utawi kang katimpapat al-mutahabbuna fillah, dan orang-orang yang cinta dengan Allah, orang-orang yang ma'rifat ke Allah, ya, orang-orang yang qalqah, yang benar-benar pokoknya Allah. Wal khamisatu lan utawi kang kaping 5 alladzina iku akeh yuduna, nakani si pada nakani si alladzin soraqatahum ing soraqah alladzin ay huquqallahi tegese ing hak-hak Allah Ta'ala. Orang yang rajin sedekah, ya, sedekahnya tangan kanan ngasih, tangan kiri nggak perlu tahu. Dan bagaimana kalau sedekahnya tangan kanan tahu, tangan kiri, tangan kanan sedekah, tangan kiri juga tahu, ya nggak jadi masalah. Sedekah tangan itu kan kemarin sudah dibahas ganjarannya orang yang sedekah, ya, yang tangan kanan dia ngasih, tangan kiri dia nggak tahu, maka itu adalah ya ganjaran itu sama Allah, ya, jadi disimpan sama Allah gitu ya. Jadi ganjarannya berarti lebih bagus daripada orang yang sedekahnya diperlihatkan. Tapi itu menjadi masalah sedekah gitu. Wasadisatu lalu tawi kang kaping 6 alladzina iku wong akeh tad'u ngajak si alladzin hum, atau tad'u iku ngajak hum ing alladzin gitu ya. Tad'u iku ngajak ing alladzin imra'atun sapa wong wadon jamilatun kang cantik kang ayu, wa yakhafu lan hudi si alladzin Allah Ta'ala ing Allah Ta'ala, wa la ya'malu lan orang ngamal orang digawe si alladzin ma'ahan subatana imra'ah yang ada zina ing pelakuan zina, ya.
di kamar berdua, ada perempuan datang, ada petir, ya, lalu dia menggoda, lalu dia jawab bahwasanya inni akhafullah, aku takut kepada Allah, wala ya'maluna, dan dia menghindar, ya, ada zina, untuk melakukan perzinahan, dia lebih takut kepada Allah walaupun tidak ada yang tahu, tapi hatinya dan dirinya benar-benar lebih takut. Matanya melihat si wanita seperti akan diterkam oleh api neraka, bersentuhan terasa panas sehingga dia meninggalkan perbuatan yang kotor, sehingga selamatlah dia karena inni akhafullah, dia berkata bahwasanya aku takut kepada Allah. Maka orang tersebut termasuk orang yang keenam, golongan yang keenam, yang mendapatkan ya pengadem-ngadem, penghiup-hiup atau tempat berteduh ketika orang pada kesusahan nanti di yaumil mahsyar, di hari pembalasan. Maka di situ dia mendapatkan sesuatu yang enak, nikmat, beda dengan orang-orang yang berlaku kotor, orang yang durhaka, orang yang durhaka kepada Allah. Wasabi'atu lan utawi kang kaping 7 alladzina iku akeh yakhafuna kang pada wedi isi alladzin Allah ing Allah, wa yaqulu lan ana isi alladzin wa taqturulan netes ad-dumu apa pirang-pirang air mata min uyunihim saking pirang-pirang mata nesi alladzin fi subhi ing dalam waktu subuh wal masailan waktu sore wasairul khalaiqan lan iku atau wasairul khalaiqan mang pirang-pirang atau sakene-kene makhluk ya bakuna kang tepi yesi Allah fi makhluk khalaiq fil mahsyar ing dalam mahsyar fi harris sama fi hasyamsi ing dalam panasnya matahari miqdaru alfi sanatin ing dalam kira-kira 1000 tahun. Wa ba'da dalika dan ing dalam sawise mengkono ya bakuna fil mahsyar bisaqu an-nasu ila zulmati, ya dari diri an-nasu sapa manusia ila zulmati maring petang. Wal mu'minuna lan utai wong kang mukmin kabeh yakhrujuna iku pada metu iya mukminun min tilka zulmati saking mengkene petang fi sa'atin wahidatin ing dalam mangsa wahidatin kang siji. Wal kufaru lan utai wong kafir kabeh wal munafiqun lan kang pada munafik yang kusuna iku pada netepi si alladzin miqdaru alfi sanatin ing dalam kira-kira 1000 tahun. Summa yakhrujuna daripada metu isi kufar wa ba'da dzalika lan ing dalam sawise mengkono-mengkono yakhrujun yusahu den giring annasu sapa manusia ilal hisabi maring hisab wa fil hisabi lan iku ing dalam hisab asyru suturi utawi 5 utawi 10 mang pirang-pirang enggon leren, ya, tempat istirahat. Ai waqifin tegese enggon istirahat. Wa fi kulli sidrin lan ing dalam saban-saban peristirahatan dan ing dalam saban-saban gon istirahat yang kusuna iku pada yang kusuna pada menang iya si nas miqdaru alfi sanatin ing dalam kira-kira 1000 tahun. Wa fi kulli sidrin lan ing dalam saban-saban istirahat yus'aluna dan takoni isi nas amma saking perkara amilu kang pada ngalakoni isi nas. Fafil awal maka ing dalam kang awal yus'aluna dan takoni isi nas anis sholati saking sholat wa zakati lan zakat. Wa fisani lan ing dalam kang kapinggo yus'aluna dan takoni isi nas an muttabi'atil hawa saking manut hawa nafsu, ya, saking hawa wa fi hawa nafsu wa fi dzalika wa fi salis lan ing dalam kang kaping 3 an huquqil walidaini saking pirang-pirang hake wong tua loro. Wa fi rabi'i lan ing dalam kang kaping 4 an huquqil auladi saking pirang-pirang hake anak wal iyalan keluarga. Wa fil khamis lan ing dalam kang kaping 5 an huquqil khidmati saking pirang-pirang hake ngeladeni, ya, hake ngeladeni atau melayani. Wa fisani selain dalam kang kaping 6 an huquqil jironi saking hak-hak tetangga wal aqraba lan pirang-pirang kerabat. Wa fisani lan ing dalam kang kaping 7 an silaturahmi saking silaturahim. Wa fisani lan ing dalam kang kaping 8 anil buhdi saking bendu jengkel wal udwati lan permusuhan.
wa fitasilan ing dalam kang kaping sama anil amri saking perkara bil ma'rufi kalawan bagus wa nahyi anil munkar lan nyegah saking perkara mungkar. Wa fil asyirin ing dalam kang kaping 10 anil ghibati saking ghibah, ngomongin orang, ngerasani kalau bahasa Jawanya, wan namimati lan adu domba, wal buhtani lan bohong. Faman mangkau tahu sapane wong lam ya'mal iku orang ngamal si wong hadal a'mala ing ikilah mengkara ing ikilah pirang-pirang amal al-qabihat kang ala di dunia ing dalam dunia. Wa hafadhalan ngarasa isi wong huququllahi ing hak-hake Allah ya murru mangka lewat isi wong min hadas suduri saking ikilah nggon leren atau saking ikilah istirahatan min suduri lan asyarati saking ikilah peristirahatan 10 fi sa'atin wahidatin ing dalam mangsa wahidatin kang sawiji. Wa man lam yahfad wa man utawi sapane wong lam yahfad iku orang ngamal isi wong atau lam yahfad iku orang ngarasa ngajaga isi wong hadhihi huquq ing ikilah pirang-pirang hak al-mazkurata kang ditutur yang kusu iku netepi isi wong fi kulli yang kusu iku netepi isi wong fi kulli satin ing dalam saban-saban peristirahatan miqdaru alfi sanatin ing dalam kira-kira 1000 tahun. Wa ba'da dzalika lan ing dalam sawise mengkono-kono hisab tusaku dia diri anak sesama manusia ila makani alladhi tamsyuru fihi alaihi ila makani maring panggonan alladhi makan tamsyuru kang gelar fihi dalam kang gelar fihi alladhi tamsyuru kang gelar fihi dalam alladhi alaihi ing atas nas dafatiru a'malihim apa mampirang-pirang buku catatan amale sinas dafatir a'malihim ya, jadi buku daftar itu bahasa Arab juga daftar itu adalah apa, buku catatan. Dafatir a'malihim apa pirang-pirang buku catatannya amal-amal atau penggawe sinas. Wa yaqawuna dan pada ngamadek sinas fi dzalikal makani dalam mengkene panggonan yang kadaru al-fislatin dalam kira-kira 1000 tahun. Wa yutolan den bari daftar ba'dihim apa buku catatan sebagiannya nas diimanihim kalawan iman nas bayadun hale putih wa yu'talan den bayadun hale putih wa yu'talan den parini daftar ba'dihim apa buku catatannya sebagiannya nas bisyama bi aima kami kalau tadi wa yu'talan den parini daftar ba'dihim apa buku catatan sebagiannya si nas di aimanihi gitu ya, di aimanihi ing arah kanannya nas atau tangan kanannya si nas bayadun halikam putih wa yu'talan den paringi daftar ba'dihim apa buku catatan sebagiannya nas bisyama ilihim ing arah kirine atau arah kiwene si nas sawadan haliran wa ba'duhum atau wa ba'dihim dan boleh baca juga wa ba'duhum dan sebagian istinas min wara'i zuhurihim saking burine gegere istinas sumaja. Jadi ada yang dikasih buku daftarnya di kanan, ada yang di kiri, dan ada juga yang dikasihnya di belakang ya. Sumajaan oleh teka al-khitab wa khitab yang qibalillahi subhanahu wa ta'ala saking arah Allah subhanahu wa ta'ala. Iqra kitabaka kafa binafsika al-yawma 'alaika hasiban. Iqra maca sira kitabaka ing catatan sira kafa mangka nyukupi apa binafsika kelawan awak sira al-yawma ing dalam dina 'alaika ing atase sira hasiban apane hisabe.